dikersakne urip iki lho beruntung. Bejo awake dhewe iki. Nggih to? Mergo apa? Cek dikersakne urip. Lah kudune awake dhewe iki ya yakin sering sampun kula aturaken yen sliramu iki isih diparingi kesempatan urip, awakmu isih diparingi sehat, isih iso ngadeg langit urung jungkruk. Berarti Gusti Allah isih maring kesempatan awake dhewe menjadi lebih baik dari sebelumnya. Berangge ngoten to? Ngono akhirnya apa? Awake dhewe iki punya motivasi dalam diri. Mergo apa? Imane ya memang ya dicekel tenanan. Ngoten lho. Ojo iman akon-akon. Sallu ala Nabi Muhammad. Gagang kayu kudu dadi ugeman. Ngoten nggih. Iman aja sampe ucul. Kaya apa wae keadaan.